Dari Mbak Sofia. Monggo bersama Sarah. Kaki panglipur para tamu wonten ing Ri Pahargyan menika. Ayo lek, Tali jambu alas, kotang. ayo jambu alas. Engko tengko Iya, tabar wis. iki tali kotang. Iya wis. Ya, tanduk Jambu alas tali kotang. Iya. Siap, ready Langsung sih. jam 12 rampunge. Oke, baik. Baik. Yo lali Aku Jumatan iki ora barang. Jumatan gitu iki kok. Oh Jumuan lagi. Aku kok nganggo ngene Jumuan kok. Oh asik. Iya Sahara musik campur sarinya. Oh ya, oh ya. Kelingan manis seseme jur kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih
mau iki. Dadi kebo wetenge nggih.